Nggih Mas nggih. Ngeten Mas. Dados wingi kan ibu kula sempat kecelakaan. Delalah matane niku kena recikan mobil ya, Pak. Iya, Mas. Nah, Berarti kan iki di kaca. Kaca. Nggih. makanya kuwi dados utuh Mas. Nah sampai saat ini kula mencari pendonor mata ini mboten kantuk Mas. Ngapunten Pak nggih, Mas. Kula mawon sing donor mata berapa Mas? Wah, sampai ini ampun guyon loh Mas. Serius kula Mas. Bukan ngoten Mas, bukan ngoten Mas. Jeneng kami kita senom, punya tenaga yang lebih. Nopo lebih baik nih tenaga nih panjenengan kangge niki mawon. Nopo bekerja sing semangat ngoten. Tapi ngoten ya Mas, persoalannya keluarga kula ricuh Mas.